Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun, Bapak Ibu sekalian, saya semangat apa mboten niki? Semangat. Kula ambali melih salam kula, kula emutaken bilih uluk salam niki hukume sunah. Ning jawab salam hukume napa? Wajib. Monggo jawab salam kula kanthi semangat, saya doakan mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian hidupnya barokah. Amin. Mudah-mudahan ya rezekinya mudah dan melimpah. Amin. Iso tuku lemah, iso tuku omah, iso bayar cah sekolah. Mudah-mudahan ya iso munggah kaji nyang Mekah Al Mukarramah. Mudah-mudahan putra wayah kula panjenengan sedaya dadi putra wayah ingkang soleh lan solehah. Monggo kula ambali salam kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allahumma arhamna bil Qur'an. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'du. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Bapak Ibu sekalian jamaah syukur ceria yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga rasa syukur kita karena kita di pagi hari ini dipertemukan di masjid ini, kita bisa mengawali hari ini dengan ibadah sholat subuh secara berjamaah ya. Mudah-mudahan bertemunya jasad-jasad kita, bertemu hati-hati kita, mudah-mudahan kita besok juga di akhirat bertemu di surga. Maka sebagai bentuk syukur kita, monggo kita ucapkan kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pripun kabare Bapak Ibu sekalian sedaya? Baik, alhamdulillah. Kersane semangat Bapak Ibu sekalian, mboten ngantuk ya. Monggo ya nalikane kula takok pripun kabare Bapak Ibu sekalian dengan jawab alhamdulillah. Lesane ngucapke alhamdulillah. Tangane menepuk dada. Nggih. Alhamdulillah. Sehat, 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 tetap semangat. Allahu Akbar. Saged napa mboten? Ayo kita coba ya. Pripun kabare Bapak Ibu sekalian? Alhamdulillah. Sehat, sehat, sehat. Tetap semangat. Allahu Akbar. Ayo saiki tenanan iki, ayo coba-coba Pak ya. Mungkin jenengan cek ragu-ragu dari alhamdulillah sehat, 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 tetap semangat. Allahu Akbar. Ngoten nggih? Ayo sing semangat Bapak Ibu sekalian, ihris ala ma yanfa'uka. Monggo dong semangat. Ya, dalam melakukan hal-hal yang bermanfaat bagi kalian. Napa semangat anggone ngaji. Ayo, pripun kabare, Bapak Ibu sekalian? Alhamdulillah. Sehat, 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 tetap semangat. Allah luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan ini merupakan di antara tanda-tanda semangat kula panjenengan sedaya, apalagi Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kesehatan. Kesehatan ini sebuah kenikmatan yang luar biasa. Nggih napa mboten, Bapak Ibu sekalian? Nah, makanya dengan badan kita sehat, arep ngopo-ngopo yo penak, mangan apa-apa yo enak. Ndak awak loro? Sehat. Awak loro arep ngopo-ngopo ora enak. Mangan apa-apa rasanya pripun? Pahit. Makanya monggo syukuri, alhamdulillah Allah memberikan badan yang sehat. Nanti-nanti Rasulullah ngajaraken dumateng kula panjenengan salah setunggalipun doa. Doane napa? Siji, gen awake sehat. Nomor kalih, gen pendengarane sehat. Nomor tiga, gen paningale sehat. Pun donga napa dereng jenengan? Doane pripun? Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. La ilaha illa anta. Monggo ikuti saya. Mudah-mudahan ini menjadi doa-doa kita. Mudah-mudahan yang hadir di sini, satu, mudah-mudahan diberikan badan yang sehat. Kemudian yang kedua, diberikan pendengar yang sehat. Kemudian yang ketiga, diberikan penglihatan yang sehat. Monggo ikuti saya. Allahumma. Allahumma. Jadi saya dulu. Ini saya talqin. Ning jenengan yang wedi, nggih, Pak, ya. Talqin. Niki metode cara ngajari ngaji. Jadi kula riyin baru jenengan. Sing apal nggih tambah, ben tambah apal, sing durung apal muga ya muga-muga iso ngapalke, terus iso ngapalke. Saya dulu nggih. Allahumma. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. La ilaha illa anta. Ya, jadi doa yang luar biasa, bahkan termasuk doa ini kalau bisa jadikan doa zikir sobah wal masa. Ya, zikir doa pagi dan sore. Jadi bar subuh karo bar asar. Gimana? Ya, monggo kita melajimi doa ini. Allahumma, ya Allah, afini, berikan kesehatan kepadaku. Kenapa? Ternyata kesehatan ini termasuk rezeki. Nggih napa mboten, Bapak Ibu sekalian? Biasanya dengan rezeki rezekine napa? Tak baleni. Dengan rezeki ngertine napa? Ngertine mung buat duit wae. Ternyata Bapak Ibu sekalian, adik-adik sekalian, mas-mas, mbak-mbak, ada rezeki yang lainnya. Banyak manusia melupakannya. Rezeki nopo niku? Yaitu as-sehat. Rezeki awak sing sehat. Iki termasuk rezeki ya, bahkan ngendikane ulama niki a'la darajatir rizki. Rezeki sing paling dhuwur dhewe. Nggih napa mboten? Di atas harta. Kira-kira Bapak Ibu sekalian kon milih-pilih pundi? Napa awak sehat ra duit, duwite akeh lara-laranan, pilih pundi? Sehat duwite akeh. Tak baleni, rumahnya tenanan iki, rumahnya tenanan. Kan hidup itu pilihan ya. Jenengan ya napa pilih pundi? Awak sehat ra duwe duit, apa duwite akeh lara-laranan, pilih pundi? Awak sehat. Oh, pilih awak sehat duwite akeh. Nggih, normal. Jenenge manusia. Kita sebagai orang beriman duwite akeh sugih entuk napa mboten? Bahkan Nabi mengatakan ni'mal malu lil mar'i sholeh, sebaik-baik harta itu di tangan orang-orang soleh. Duwite akeh awake sehat. Penak napa mboten? Penak luar biasa. Makanya monggo ya, alhamdulillah Allah memberikan kepada kita apa kesehatan. Maka kita minta apa? Afini fi badani. Ya Allah, berikan kesehatan kepada apa? Badanku. Nah, ini yang pertama. Kemudian wa afini fi sam'i. Ya Allah, berikan kesehatan pada apa? Pendengaranku. Ya, pendengaran ini napa? Napa? Oh, telinga. Pripun suarane kula cetha mboten niki? Oh, cetha. Yen mboten cetha napa? Bater nggih. Mboten cetha jenenge napa? Oh, gori. Gudeg. Monggo nggih, kula maca alhamdulillah diberikan apa? Pendengaran telinga yang tengeng, nah, yang cetha. Ini sebuah kenikmatan. Kemudian yang ketiga apa? Wa afini fi basori, ya Allah, berikan kesehatan pada penglihatanku. Nah, pripun panjenengan itu cetha napa mboten? Eh? Kira-kira ngeten iki nggih cetha mboten nggih? Cetha mboten? Ben piro niki, Pak? Berarti jenengan ya iso bedake duit biru karo abang. Ketok napa mboten? Oh, berarti ya sehat iki. Monggo ya, alhamdulillah Allah memberikan kepada kita nama kesehatan, sehat badan kita, sehat pendengaran kita, sehat penglihatan kula panjenengan sedaya. Niki modal, modal napa? Untuk tatimmus sholihat, modal untuk menyempurnakan amal-amal soleh. Makanya tadi bukan saya alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus sholihat. Alhamdulillah Allah nopo masih senantiasa memberikan nikmat-nikmat dumateng kula panjenengan sedaya. Nikmat nopo? Panjang umur. Nikmat napa mboten? Jenengan iso no Pak, iso bijik urip sampai detik hari ini. Kemudian nikmat kesehatan, panjang umur, yo urip yo beriman. Wah, ini nopo menjadi modal nopo untuk tatimmus sholihat, untuk modal menjadi nopo ya bekal untuk beramal soleh. Ngamal itu penting nopo mboten? Oh, penting nopo mboten, Pak? Penting. Mergane nopo? Iki sangune mati. Iki nopo mboten? Kira-kira Bapak Ibu kan yo percaya mati nopo mboten? Yakin nopo mboten? Pinten persen? Tenang. Yang iki kok impun siap mati? Oh, dereng. Kompak pun dereng enten nopo? Oh, sangune dereng kathah. Oh, makane monggo ngaji mu ijek urip awake yo sehat. Monggo kula panjenengan ajeng mumpung ijek urip awake sehat, kula panjenengan seneng anggone nglakoni amal soleh. Termasuk di antara amal soleh, Bapak Ibu kan, monggo kita napa ya membina kerukunan di antara kita, menguatkan ukhuwah persaudaraan di antara kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu sekalian, kersane semangat ya kula panjenengan sedaya di dalam pengajian di pagi hari ini. Nah, kula gadah afirmasi. Nah, afirmasi ini oh kata-kata positif. Nah, mungkin nalikane kula napa ngucapaken napa niki ya, ini masjid apa jenenge? Masjid Al-Mukminin Margo Sukan. Monggo ya, nalikane kula mungkin ngucapke napa? Masjid ya jamaah Masjid Al-Mukminin Margo Sukan. Jenengan mungkin garap napa jawab ngeten, guyub rukun, ngoten nggih? Saged napa mboten? Ayo. Yo. Jamaah Masjid Al Mukminin Margosukan. Guyub rukun. Oh, tangan ngoten nggih. Oh, nggih. Semangat. Tangane pun lali dikepelke nggih, Pak ya. Tangane dikepelke gunung. Ayo, ngoten nggih? Iya. Yo, Jamaah Masjid Al Mukminin Margosukan. Guyub rukun. Jamaah Masjid Al Mukminin Margosukan. Guyub rukun. Masya Allah, ya, eh. Jadi kula panjenengan masyarakatnya jamaah gen guyub rukun. Nyenengke apa mboten? Masya Allah, yen guyub rukun iki nyenengke, mengke sing abot dadi enteng gitu. Sing napa wedi dadi napa? Wani. Makane pokoke guyub rukun. Yang kedua, nalikane kula ngucapaken apa pas seduluran ngoten nggih, Pak nggih. Jenengan sareng-sareng napa? Sak lawase, ngoten nggih. Yo, pas seduluran sak lawase. Pas seduluran sak lawase. Pengen mboten sedulur sak lawase? Sedulur ning donya yo muga-muga sok sedulur enten akhirat. Pengen apa mboten? Monggo ya, makane diopeni tenanan. Nggih napa mboten? Diuri-uri, dijogo. Nih, karena kita ini nopo bersaudara. Makanya pas seduluran iki nomor kalih. Nomor tiga nopo? Nalikane kula ngucapaken kumpul bareng ning donya. Jenengan jawabe napa? Kumpul bareng ning. Ayo, kumpul bareng enten pundi? Akhirate pundi? So akhirat niku terminale loro, surga apa neraka. Lah jenengan pengen kumpul enten pundi? Surga. Oh, makane kula ngucapke kumpul bareng ning donya, jenengan bareng-bareng kumpul bareng ning surga. Ngoten nggih? Ayo, kumpul bareng ning donya. Kumpul bareng. Tangane pundi tangane? Ampun lali ayo. Kumpul bareng ning donya. Kumpul bareng. Kumpul bareng ning donya. Kumpul bareng surga. Monggo nggih. Pun napa napa dereng? Tiga niki wau nggih. Pertama napa? Guyub. Nomor kalih napa? Pas seduluran. Nomor tiga napa? Kumpul bareng ning donya, kumpul bareng ning surga. Ini monggo kula baleni sakniki kula rangke niki. Yo sing semangat yo ampun lali tangane dikepelke. Yo. Jamaah Masjid Al Mukminin Margosukan. Guyub rukun. Jamaah Masjid Al Mukminin Margosukan. Guyub rukun. Pas seduluran. Pas seduluran. Kumpul bareng ning donya. Kumpul bareng surga. Kumpul bareng ning donya. Takbir. Allah. Takbir. Allah. Amin. Amin. Ya Robbal Alamin. Ya mudah-mudahan di Bapak Ibu sekalian ini jadi doa-doa kula panjenengan sedaya. Ya, jadi kula panjenengan gen dadi napa jamaah masjide, masyarakate, keluargane ya sing guyub rukun. Ya. Kenapa? Ya ternyata Bapak Ibu sekalian yang pertama ternyata anugerah nikmat yang Allah berikan kepada kita ini nopo? Allah menjadikan kita itu ikhwana. Allah menjadikan kita niki bersaudara. Nggih napa mboten? Percaya napa mboten? Kula panjenengan sedaya niki sedulur, nggih napa mboten? Monggo ya, yakini kula panjenengan sedulur, kita ini bersaudara. Ya, nganti-nganti Allah paring pepenggo dumateng kula panjenengan sedaya, pun angsal kopian napa dereng? Dereng nggih, kirang. Nggih, jadi Allah paring pepenggo wonten nggih surat Ali Imran. Wonten nggih surat napa? Ali Imran ayat 103. Bahwasanya napa nikmat ya anugerah yang Allah berikan kepada kita niki napa? Kita itu dijadikan bersaudara. Nggih napa mboten? Ngeling-eling. Dan niki napa? Nikmatnya Allah yang diberikan kepada kita. Wonten nggih surat napa? Ayo surat napa wau? Ali Imran, bukan Al Imran, tapi Ali Imran. Ayat kita 103. Pun napa napa dereng? Halo. Pun napa napa dereng? Dereng. Jenengan napal ketok iki lho, Bu. Surat Ali Imran ayat yang ke-103. Ayo, pun napa napa dereng? Jadi nikmat anugerah yang Allah berikan dumateng kula panjenengan, nikmat ikhwana, nikmat bersaudara. Niki disebataken nggih surat napa? Ali Imran. Ayat pinten? Pun apal napa dereng? Kok meneng kok iki? Ya, ibu-ibu meneng tanda setuju lho ya, bapak-bapak meneng napa niki? Ayo, pun apal apa dereng? Pun wonten lho, surat napa? Ayat pinten? Oh, iki pas bete, Pak, iki pas bete. Mungkin enten griya karek dibuka Al-Qur'an. Gadah Al-Qur'an apa mboten griya? Diwaca apa ora? Monggo ya, Pak ya. Mungkin dibuka surat Ali Ayat pinten? Alhamdulillah. Jadi pengajian di pagi ini enek sing mlebu nggih, Pak. Ibu, sing mlebu napa, Bu? Niki wae surat napa? Ayat pinten? Saat ini kula wacaken ini. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu, berpegang teguhlah, gondelono tenan. Ya, iktisam. Iktisam ini pegang teguh, gondeli tenan. Aja nganti mbok cul. Ayo, kira-kira Bapak Ibu sekalian pun nate numpak bis napa sepur KRL napa-napa, pun nate napa dereng, Pak? Ayo, jadi kan wis tau dandun. Nggih, Pak. Kalau misalnya goncengane dicolke pripun, Pak? Eh, dicolke pripun? Buat ibu. Ciloko. Kira mboten? Makanya termasuk ini, Pak, dalam hidup niki gawe kula panjenengan selamat donya, yo selamat akhirat. Allah pesennya apa? Wa'tasimu, berpegang teguhlah kalian, bihablillah, kepada tali Allah. Tali Allah ini apa? Al-Quran. Al-Qur'anu hablullahil matin wa huwa siratul mustaqim. Al-Quran itu adalah tali Allah yang kuat dan ini jalan nopo mendapatkan siratal mustaqim. Makanya nopo berpegang teguh, gondelana tenanan ya Al-Quran itu. Kemudian apa? Ya, wala tafarraqu, ojo, jangan sampai kalian ini nopo tafarruq. Tafarruq ini nopo bercerai berai. Kalian jangan sampai berselisih. Berarti nopo pemahaman kebalikannya nopo? Kulo panjenengan diperintahke kon bersatu. Gelem napa mboten? Kulo panjenengan bersatu purun napa mboten? Oh, bersatu. Bersatu kita teguh. Bercerai kita runtuh. Monggo ya, Pak ya. Kalau kita pengen nopo masyarakat kita yo nopo jadi masyarakat sing maju, monggo kita bersatu. Ya, cara Jawane nek uyek urip guyub. Guyub niki nopo? Oh, bareng-bareng kompak nggih, Pak nggih. Sayu niki lho. Rukun niki pripun? Rukun itu ya nopo, Pak? Sepaham. Ya, rukun itu ya hidup nopo ya saling nopo, saling perhatian, saling nopo menguatkan satu dengan yang lainnya. Iya, makanya monggo. Jadi kula panjenengan mari nopo senang guyub rukun. Kenapa? Karena wadkuru nikmatallahi alaikum. Ternyata nopo nikmat Allah yang diberikan kepada kalian ini nopo ya. Ini ya Allah memberitahu id kuntum a'daan, dulu ketika kalian itu masih jahiliyah, kalian durung ngaji, kalian itu senengnya apa? A'daan, senengnya saling bermusuhan. Nah, mergane napa? Niki riyen iki enten Madinah niku, masyarakat Madinah niku enten suku Aus, enten suku Khazraj. Ada suku besar, dua suku besar niku. Lah, sadurunge Islam niku no, mereka itu saling bermusuhan, bahkan mereka no, saling berperang satu dengan yang lainnya. Jenenge perang niku no, fayaqtuluna au yuqtalun. Yen ora mateni, napa ya? Mateni. Tapi masya Allah, nalikane mereka itu menjadi orang yang beriman, Pak. Fa asbahtum bi nikmati ikhwana. Allah menjadikan mereka ini bersaudara. Bersaudara karena apa? Bersaudara karena iman, bersaudara karena Islam. Ya, demikian pula Bapak Ibu sekalian, bisa jadi kula panjenengan sedaya niki asale ya padha napa mboten? Pak, Bu, wong masyarakat napa marga sukan niki Gompang niki sing di Masjid Al Mukmin niki wonge ya asale padha napa mboten? Sami. Nggih. Napa asale, napa asal sukune, asal daerahe kira-kira padha napa mboten? Enten mboten sing saka Klaten iki? Eh? Sing saka Klaten? Wonogiri? Sing saka Sragen? Boyolali? Sapa? Kula. Jadi saya ini orang dari Boyolali. Ya. Monggo, Pak. Meskipun asal kita berbeda, Pak, tapi masya Allah, ingat kita itu apa? Bersaudara. Bersaudara karena iman, bersaudara karena Islam. Ya napa mboten? Ya, Allah memberitahu kepada kita, ya, orang beriman ini bersaudara. Ya. Jadi Allah memberitahu innamal mu'minuna ikhwah. Ya. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang beriman ini bersaudara. Ya. Orang beriman ini bersaudara, makanya monggo, karena kita ini bersaudara, makanya monggo kita nopo jaga persaudaraan di antara kita. Bahkan sampai-sampai, Bapak Ibu sekalian, ya, ketika kita ini bersaudara, monggo yo yo sedulur ning donya, yo muga-muga sok sedulur enek surga. Pengen apa mboten? Min huna nabda wa fil jannah naltaqi. Mudah-mudahan dari tempat ini ya kita berjumpa. Mudah-mudahan Allah besok memperjumpakan kita besok di surga. Kira-kira senang tuh, Pak? Jadi, makanya monggo ya, kula panjenengan sedaya termasuk pesene wong-wong jaman biyen napa, Pak? Yen jenengan iki pengen sehat, pengen apik napa, wong kang saleh. Ayo, wong kang saleh kumpul. Monggo nggih jenengan seneng kumpul karo wong-wong sing saleh. Ternyata, Bapak sekalian, itu manfaatnya namung ning donya tok, tapi manfaatnya sok yo besok enek akhirat. Bahkan enten ya, Pak, wong niki mlebu surga gara-gara seorang teman yang soleh. Makanya monggo aksiru asdiqai sholihin. Akeh-akehno anggonmu golek kanca-kanca sing saleh. Kenapa? Yen kanca-kanca sing soleh itu napa? Akan yudzakiruna anil akhirah, akan saling mengingatkan babagan akhirat. Penting napa mboten? Mergane napa? Urip namung ning donya tok. Nggih napa mboten? Yakin napa mboten? Percaya napa mboten? Makanya monggo, Pak ya, seneng anggonmu kumpul karo wong-wong sing soleh. Kemudian, Bapak Ibu sekalian, monggo nggih kula panjenengan, karena kita ini orang beriman, monggo kita ini saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring Bapak Ibu ngeten nggih. Wong mukmin kuwi kaya bangunan. Nggih, Pak ya. Wong mukmin siji karo mukmin liyane ini kaya bangunan. Kertos bangunan apa mboten? Ayo, bangunan apa? Masjid sing ketok niki lho. Kula panjenengan iki masjid to. Oh, masjid ini bangunan yang luar biasa, dibangun dengan megahnya. Ya, niki Nabi Muhammad paring Bapak Ibu ngeten. Al mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Wong mukmin siji karo mukmin liyane niki kaya bangunan. Yasyuddu ba'dahu ba'dha. Mereka ini saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Nggih napa mboten? Ayo, kira-kira Bapak Ibu sekarang ditingali bangunan masjid iki. Oh, kira-kira bangunan masjid iki bahane napa wae? Iki dibangun tahun pinten ini? Ayo, Bapak nih sing ngertos. Eh? Bangunannya ini Nggih. Mas Muhammad Ali Kalam itu loh, Pak. Muhammad Ali Kalam. Iya, saya pindahkan ke Oh, berarti titenane niku nggih. Ayo. Muhammad Ali Kalam. Muhammad Ali Kalam. Iya. Petinju niku ya. Iya. Oh, ini. Oh, Bapak Ibu sekalian, coba jenengan angen-angen, pikir-pikir iki. Ayo, bangunan masjid iki bahane apa wae? Ayo, bahane apa wae? Batu, semen, pasir, Besi, besi. Apa meneh? Kaca, Oh, kaca. Kira-kira ya butuh banyu apa ora? Itu masya Allah, bangunan ini, Pak, ini terdiri dari berbagai macam napa ya, unsur. Enek banyu, ayo misalnya ini bahan-bahannya berdiri sendiri. Kira-kira yang banyu, ya, banyu sak ember dengan gebuk pripun, Pak? Muncrat. Pak, Bu, jenengan tos banyu napa mboten? Ayo enek banyu jenengan keplak pripun? Muncrat. Oh, pasir sak kepel jenengan kampleng semaput. Mawut. Ambyar, kira mboten? Oh, pasir sak kepel kampleng ambyar. Nggih, ning sakniki, Pak, nggih. Pasir, semen, batu bata, banyu digabung dadi siji. Dikampleng pripun? Ayo, niki sakniki. Tembok niki jenengan kampleng pripun? Pripun? Tangane lara, sing lara sapa? Sing kampleng. Makanya kok kula panjenengan, Bapak sekalian, kita ini umat Islam, mungkin potensi di antara kita berbeda-beda. Nggih napa mboten? Ibarat ngeten, Bapak Ibu sekalian. Halo, Pak, Bu. Halo. Oh, tingali jari-jari ini kula niki ketingalan mboten? Piro jumlahe? 5. Ayo, dhuwure padha mboten? Lemune beda ya, Pak. Delok jarine jenengan padha mboten? Jumlahe yo 5. Sakniki kenalan riyen, Bapak sekalian. Gen apa? Gen mungkin saged napa menjadi kekuatan yang luar biasa. Ya, kenalan riyen. Niki jenenge napa? Jempol. Niki jenenge napa? Driji napa? Niki driji bener. Jenenge napa niki? Yo, niki jenenge napa? Jari tengah. Niki jenenge napa? Jari manis. Niki jenenge napa? Kelingking. Pun kenal nggih? Jempol. Ternyata no, Pak, ini nopo. Jadi kalau para ulama itu memberikan perumpamaan, masyarakat itu paling tidak ada lima unsur niki, Pak. Nopo niki? Yang pertama jempol. Pertama nopo? Jempol. Jempol niki nopo? Jenenge gon bermasyarakat, hidup berjamaah, berorganisasi, mesti kita butuh jempol. Jempol niki nopo? Kita butuh yang namanya bi'adlil umaro. Kula panjenengan butuh adile para pemimpin. Nggih napa mboten? Iya, kita butuh pemimpin. Wah, kira-kira gon masyarakat yo enek pemimpinnya napa mboten? Ayo, pemimpinnya jenengan sinten? Oh, Pak RT. Oh, RT niki napa singkatane? Napa? Rukun tetangga. Oh, ternyata napa kon ngrukunke, nggih mboten? Iya, rukun tetangga. Iki wonge ya teko iki. Aku di Pak RT. Ini. Jadi kita butuh RT, dua RT napa? RW, RW napa? Rukun warga. Dua RW napa? Lurah, dua lurah. Camat, dua camat. Bupati, dua bupati. Ini, oh, makane nalikane jenengan apa duwe napa duwe acara, duwe napa gawe ketekan apa pejabat, pemimpin jenengan apake? Ayo, e dayo e toko gelakno rasa. Wis, ora usah diteruske. Wong rasane bedah dadak dibuakne kali barang lho. Monggo, Pak, ya. Jadi dayoe teko yo digelarke rasa, terus dinapake Disuguhi. Dimanggake. Manggake ini pripun? Pripun? Ayo, jenengan manggake ini pripun? Monggo, sumangga, Pak, aturan teng mriku. Sumangga, sumangga. Kira mboten? Betul napa? Oh, kira-kira Bapak Ibu wani mboten? Sumangga. Wani mboten, Mbak? Bu, wani mboten? Lah, napa ora wani? Lah, niki jare niki. Wenek manfaate dhewe dhewe. Monggo empan papan, tempatkan sesuatu pada tempatnya. Monggo ya. Jadi pemimpin jempol. Kira mboten? Mesti butuh niki. Yang kedua napa niki? Jari napa? Telunjuk ya, tuding. Nah, ayo sing nggon masyarakat sing gene udah mungkin sinten? Ngandhap talah. Nah. Sing gene udah mungkin sinten? Sinten, Pak? Sing tamu. Oh, sing ngamuk tamu. Oh, ini ya. Sing undang-undang iki napa, Pak? Yen para ulama mengatakan sahaul aghniyah. Gon masyarakat iki mesti butuh dermawane wong-wong sugih. Wani usul ya wani. Wani ucul. Wani merak. Gati. Kira-kira butuh wong ngeten iki apa mboten? Wis ganteng, ayu, sugih, lomo. Kira-kira disenengi napa mboten? Oh, Masya Allah, Pak, yen enek nggon masyarakat ngeten nek wong sugih, gek lomo, Pak, siji disenengi Allah. Dua disenengi manusia. Tiga dekat dengan surga. Empat jauh dari api neraka. Makanya kalau panjang butuh wong sakhaul aghniya napa mboten? Wong dermawan yo sing lo. Oh, ini luar biasa, Pak. Ini jangan disepelekan. Oh, ini yang ketiga, Pak. Niki napa niki? Jari napa niki? Jari tengah. Jari tengah niki napa? Kita butuh yang namanya bi ilmil ulama. Kita butuh yang namanya ilmune para ulama. Nggih napa mboten? Makanya ngaji pengajian ngaten ini penting napa mboten? Penting. Iki nggih pun obrolan apa dereng? Petang apa padang? Ternyata loh, nalikane kita itu dalam apa? Kondisi mungkin oglangan petang butuh cahaya napa mboten? Termasuk kita di akhir zaman itu, Pak, fitnah itu banyak luar biasa. Nabi Muhammad paling peperimun, kaqith'il lailil mudlim. Nalikane nek fitnah kaya wengi napa? Tengah wengi sing petang dedet. Ayo nalikane jenengan tengah wengi peteng dedet sing dibutuhke napa? Cahaya. Oh, cahaya. Lah cahaya akhir zaman ini no, ilmu. Al ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Oh, yo nalikane cahaya enten cahaya, Pak. Oh, kira-kira no, Pak. Oh, sing napa? Sing ijo yo ketok ijo. Sing putih yo ketok putih. Ning misale mboten enten cahaya pripun? Ayo, rene cahaya pripun? Sing ijo ketok wireng, sing putih ketok ibu-ibu sing glowing ketok wireng yo ah. Bapak-bapak sing ganteng-ganteng yo ketok wireng yo ah. Ora iso bedake ya, Pak ya. Ndi sing apik, ndi sing Makanya kula panjenengan butuh ilmu napa mboten? Oh, makanya kita butuh ilmu. Ya, ini yang ketiga. Yang keempat napa niki? Yaitu jari napa? Manis. Ayo sing manis-manis sinten? Ayo, nggon masyarakat kok iki orang niki. Ayo, Pak, nggon masyarakat sing manis-manis iku sinten, Pak? Oh, bicarane wong kula ireng kok. Ayo, napa? Sing manis-manis niku. Ya, ternyata napa sing manis-manis niki napa? Ya, sing manis-manis itu para sabab. Ya, sabab itu para pemuda. Ayo kira-kira jenengan tingali cah nom-nom niku manis-manis napa mboten? Oh, kira-kira Pak kula panjenengan butuh nggon masyarakat ini butuh cah nom napa mboten? Nggon jamaah masjid ya butuh cah nom napa mboten? Makanya jenengan, Pak, ya napa duwe mantu, duwe gawe kira-kira sing nyinom cah nom apa wong tuwa? Ayo Pak, Bu, nalikane jenengan duwe gawe mantu kira-kira sing nyinom sing nom apa sing tuwa? Sing nom, lah sing tuwa napa? Eh? Sing tuwa napa? Sing tuwa mungkin ya urusan liyane, nggih napa mboten? Ya makanya monggo jangan sepelekan anak muda karena anak muda ini syubbanul yaum rijalul ghad, cah nom-nom inilah kader-kader pemimpin di masa yang akan datang. Oh, makanya monggo cah nom diopeni tenan. Nggih napa mboten? Kemudian iki jari napa niki? Kelingking. Basa Jawane? Oh, manfaatnya napa niki? Cilik ning aja mbok sepeleke lho ya, nggih. Ini manfaatnya gede. Manfaatnya napa? Oh, upil. Apa meneh? Oh, niliki ndok. Bapak-bapak ngerti nih, mas-mas cilik-cilik niku. Kowe ngerti le? Niliki ndok gawa iki. Ngerti? Carane piye? Yen jenengan kan zaman biyen kan jek cilik napa, Pak? Sesuk arep napa, Pak? Masang ndok ditiliki. Ana pitik blorok iki enek napa, Pak? Betul napa? Cilik khasiatnya gede. Jangan sepelekan ini, Pak. Ini rangkasi menyelesaikan masalah. Napa niki? Ternyata napa? Ini adalah fuqara wal masakin. Napa, Pak? Fuqara wal masakin. Nggon masyarakat mesti enek fakir miskin. Jangan disepelekan niku. Makanya jenengan duwe gawe duwe mantu. Kira-kira sing isah-isah wong gede apa wong cilik? Ayo, Pak. Ya Bu, jenengan duwe mantu, duwe gawe. Iki nek sing wani mantu ora iku? Wani pun. Sura-sura iki lho. Nek sing wani mantu napa mboten? Ayo, nalikane nek wong mantu sing isa-isa sapa? Kok gede apa cilik? Kok wong cilik, lah sing gede napa? Oh, sing gede mungkin ning ngarep nggih, Pak, ya mungkin among tamu. Monggo ya, jangan sepelekan cilik ning kasiate napa? Gede. Ini ya, dari jari ini, Pak, kita ketahui, oh ternyata napa, dalam masyarakat orang ini potensi kemampuannya beda beda. Makanya monggo kita saling bersinergi, saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Ibarat napa? Seperti bangun. Nah, maka ketika kita itu saling menguatkan satu dengan yang lainnya, masya Allah akan menjadi kekuatan yang luar biasa. Ibarat dia begini mriki nggih jelas sapi mboten niki? Oh, ban apa mboten? Kira-kira bapak-bapak beleh dhewe wani mboten, Pak? Wani. Tenane. Niki lho, sapi ngebruke dhewe wani mboten, Pak? Eh, ternane di bareng-bareng nggih, Pak, nggih. Yen dhewe wedi nggih, Pak, nggih. Yen bareng-bareng pripun? Wani luar biasa. Termasuk ini, Pak. Makanya mau kula panjenengan sedaya ya, karena kita sebagai seorang mukmin ya ibarat seperti bangunan, makanya monggo kita saling menguatkan. Ada lagi, Bapak Ibu sekalian, seorang mukmin itu seperti kal jasadil wahid. Kira mboten? Nih, masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid. Ya, gegambarane wong mukmin ya itu di dalam cinta mencintai, sayang menyayangi, kasih mengasihi, kal jasadil wahid, kaya satu tubuh. Ya tubuh normal, tangan tengen gatel, tangan kiwa pripun? Yo, tangan tengene gatel pun nanti napa dereng? Oh, ya normal lho, tangan sing normal, tangan tengen gatel, tangan kiwa luhur. Gentian, tangan kiwa gatel, tangan tengen luhur. Iki tubuh sing normal. Oh, misalnya tangan tengen gatel, tangan kiwa meneng bae napa? Mesti bermasalah, nggih mboten, Pak? Niki kudune ngeten, Pak. Orang beriman itu napa? Kalau ada saudaranya itu mungkin yang sakit ya. Idza istaka minhum udhun tada'a lahu sa'iru bisahari wal huma. Nalikane ada ya saudaranya yang sakit, maka napa, Pak? Mukmin yang lainnya juga merasakan apa? Sakitnya. Mereka napa, berusaha untuk peduli. Ya napa mboten? Makanya kalau napa, Pak? Orang ini normal ya. Jika ada saudaranya sakit, makanya napa, sedulure pripun? Yo pripun? Enek napa, Pak? Sedulure tanggane lara. Jenengan pripun? Tilik. Pun napa dereng? Monggo niku ngamalke hadis idza maridha fa'udhu. Yen sedulurmu ki lara ya tilik ana. Apik napa mboten? Kira-kira ya tilik wong tok apa ya nggawa apa? Pisang. Oh, nggo pisang. Oh, kira-kira wong lara butuh pisang apa butuh? Oh, mangan pir. Monggo nggih. Monggo, Pak, ya. Jadi kula panjenengan intine monggo. Yen lara ya tilik ana. Yen tanggamu susah, ayo, tanggamu entuk kesusahan, kesripahan, dengan pripun? Yo hiburan, empati, peduli. Tanggamu seneng? Ayo, tanggamu seneng pripun? Yo melu seneng, aja nganti nggih jenengan iku tanggane susah malah seneng, tanggane seneng malah susah. Oh, niki wong sing bermasalah. Masalah nopo? Atine. Aja meneh tanggane tuku kulkas awake adem panas, tungune tuku Pajero malah panas bobo jero. Monggo niki mikirke wong malah ora mikirke awake dhewe. Cilaka niku kuwi. Makane monggo kula panjenengan dieling-eling tenan. Mari napa, Pak, ya kita sadari kita ini sebagai seorang muslim dan seorang mukmin itu ibarat seperti satu tubuh. Monggo ya kita saling tolong menolong, saling bantu membantu di antara satu dengan yang lainnya. Lah carane pripun, Bapak sekalian, ben guyub pripun? Ya, carane pripun? Ngeten, iki petunjuke Nabi. Ya, Nabi Muhammad nalikane napa? Sampai di Madinah, Nabi Muhammad pidato. Ini kan pun nate krungu pidatone Nabi napa dereng? Dereng nggih. Oh, pidatone ngeten. Nah, tadi kula mau hadise lho. Hadi napa pidatone ngeten. Ya ayyuhan nas. Afsus salam. Wa at'imut ta'am. Wasilul arham. Wa sallu bil laili wan nasu niyam. Tadkhulul jannah bisalam. Ya ayyuhan nas, wahai manusia, lakukan empat perkara ini. Jogonen patang perkara ini. Kalian nanti akan masuk surga dengan selamat. Pengen apa boten? Lah, napa petunjuk Nabi yang pertama? Afsus salam. Nalikane ketemu uluk salam. Pripun, jenengan ketemu ya uluk salam apa boten? Ibune ketemu bapak ya salam apa boten? Termasuk ibune arep lunga ya salam apa boten? Salaman apa boten? Nganggo tangane apa ora? Ora. Monggo, Bu ya. Jadi monggo, jadi kalau panjenengan yang pengen apa keluarga kita, masyarakat kita baik napa? Monggo, yang pertama afsus salam. Senengo anggonmu menyebarkan salam. Oh, ini nopo? Ini nanti akan bisa menautkan hati-hati kita. Ya, ini yang pertama nopo? Ini salam. Yang kedua nopo? Wa at'imut ta'am. Senengo berbagi makanan. Ya, wong Jawa ibaratnya nopo? Pager mangkok. Luwih kuat daripada Oh, pager mangkok luwih kuat ketimbang pager tembok. Tembok. Ya, Pak, monggo, Pak. Jenengane jenenge bermasyarakat itu monggo. Yo paling tidak apa juga suka berbagi, memberi kepada sesama, kepada tetangga. Kira-kira seneng apa mboten? Luar biasa, Pak. Enten tanggane jenengan ketemu pecucak, pecucu, pedelak, pedeli, pencerang, pencerang. Wah, jenengan bar piknik, wah, mulih digake oleh oleh ora pisan pindho telu, kira-kira berubah apa mboten? Berubah, ora mencerok. Wah, ini Pak, ya. Ternyata nopo iso merubah nopo wong niku, Pak. Ibarat wong Jawa nopo rogoh nopo, Pak? Rogoh nopo niku? Matine dengan apa? Makanan. Jangan sepelekan ini, Pak, ya. Makanan. Kemudian yang ketiga apa? Wasilul arham. Seneng anggonmu silaturahmi, saling berkunjung, ketemu yo salaman. Termasuk ngenten iki, nyang masjid iki ora mung napa salat tok. Ya napa, Pak? Ini bagian silaturahmi. Kemudian yang terakhir napa? Wasallu. Napa? Jagalah sholat-sholat kalian, termasuk napa sholat malam. Karena apa? Kalau itu kita jaga, Pak, Masya Allah, hubungan dengan Allah ya apik, dengan masyarakat ya apik. Insya Allah nanti betul-betul akan menjadikan masyarakat kita masyarakat yang guyub rukun. Kenapa? Karena kita sedulur. Giling-giling, pas seduluran. Oke, kata Bapak Ibu sekalian yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini betul-betul menjadi pepekut, pepeling dumateng kula panjenengan sedaya. Monggo jaga bina kerukunan di antara kita, kita saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Mudah-mudahan yang kita bisa bertemu berkumpul di dunia, mudah-mudahan Allah mempertemukan kita besok di surga. Iki mau kalau kenalan apa dereng? Oh, makanya ben napa persaudaraan ini kuat, pertama napa saling ta'aruf. Ta'aruf iki napa kenalan. Makanya napa tak kenal makanya tak napa. Oh, tak sayang. Tak kenal makanya tak ta'aruf, tak kenalan. Angsal napa mboten? Kenalan sekedap niki. Nggih. Kenalkan, nami kula Anwar Ihsanuddin. Naminipun sinten? Anwar Ihsanuddin. Asale kula niku saking pundi? Banjul Kesupen. Ya, Banjul Kesupen. Nah, napa? Dari Superboy. Ngerti Superboy napa mboten? Susu Boyolali. Ya, kula niki asli wong Boyolali. Griyane kula enten Banyuanyar, nggih, Solo Utara. Nggih, mekaten yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan ini bukan pertemuan pertama yang terakhir, mudah-mudahan mungkin bisa dilanjutkan di pertemuan-pertemuan yang lainnya. Dari saya akhiri, ngapunten ini kula langsung nyuwun pamit karena ini saya langsung lanjut ke daerah Pucang Sawit dari Solo bagian wetan. Matur suwun. Nggih, mekaten dari saya akhiri, satu dengan ungkapan mangan kupat duwe santen. Cakep ngoten ya, Pak. Mangan kupat duwe santen. Yen kula nggak ada lepat, kula nyuwun pangapunten. Alhamdulillah. Nggih, mekaten saking kula wa akhiru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.